suruh munyuk. Ae. Lek adik kakak, guys. Ngeri. Ya. Ngeri. Terus pokoknya sampai rumah ya. Iya, sayang, tak gendong. Kawal sampai halal ya. Film ke dikawal sampai halal. Itu kunang kok. Iya. Es potong. Hei, buat nom ini. Iya. Coba lah. Yanto cuma pu frame saya ya. Yan, kene yan. Kene lagi kene. I, kene lu gue tapet. Gue tak telu kene. Mulai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Vino Cara Menyewa. Ya, oke ya. Nah, aku lagi langsung mas. Mah, nah cerewet mah, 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 sandalku saya diteki. Sandalnya enggak diteki. Enggak. Kenal lah dek, kayak gini aku tuku sepatu ini ngomongnya. Saya kira selalu. Enggak. Kita naik terus, boleh sarapan. Bocah loro mangki tuku es durian tak enteni suwene mbok. Tinggal ya kesuwen. Jajal ronggone pora. Jajal ronggone pora. Oke. Iya aku tegak. Ronggone pora. Kenapa mbok kemana? Iya lambi nemi jene. Anu cuwil lho piye? Hah? Apa mulai? Apa mulai? Rewel ae. Oh. Cirine mangan ngono. Tak reng sah. Ayo anu mah. Sapi. Sapi ku. Piku iki tre. Halo, Mbak. Ya awak anake wis sak menek gedene. Lah jenengan rek yo awet nom. Salim dulu. Eh, Mbak. Sampeyan rek awet nom eh? Mas. Gak tuwa-tuwa. Alhamdulillah. Nomor sih. Eh, wong itu gak tahu. Ya, rame lancar. Alhamdulillah. Ayo Mbak dulan ning kene ku, Mbak. Ya Gusti mamu watur. Apa nih? Sapu. Ora ora jam setengah kan. Ya wis tekan kene nang. Kadene. Ya, kade. Apa sarapan, Mbak? Heeh. Lewat dikit. Sampun. Oh, alah mangan teman. Yo, yo anak amil su. Yo, yo. Enak musik guys tak patah itu mie ayam marang ngiler. Mie ayamnya sewoker. Wah, di sini ya, ini apa? Dia apa sapal guys dalam. Besar loh ini. Benok ini kini ayam kini. Ini kini yang jajal. Apa ini guys? Lapo wey? Eh, itu lapo? Jajal tuku maksudnya didoli poranya, entang tuku dewe didoli porawe bakole. Takkan tuku dewe mbak, mang aku pedele didoli bakole pora gitu. Mbak aku soto mbak. Oke. Mbak, aku ya? Soto. Anda orang. Ya, ini minta helu, guys. Eh, ini ngono deh. Ngono deh. Aku lele. Kan nasi bek lele. Nasi lele jelas. Eh ambek enek sak sambel. Mangi tak tinggal dendek Mbak apenan jajal ngono lho. Iya, di warungnya Mbak Sri, guys. Kandani. Sri, guys. Enggak jadi ben putih. Sri. Iya. Bolak-balik ya le. Iya, bolak-balik. Mbak, kapan sampean Bali, Mbak? Lah kan jenenge Sri. Kapan kowe Bali lho? Gue sore sih guys. Ya sudah gue tunggu. Oh, wak desa, Mbak, mau wak njaluk mulu. Ya Allah, lo. Wow. Kalau ya kowe sik ya, wedi to. Wela.
lesu-lesu dijak rana rene. Alah alah. Wis tak wene bakul ae kowe nek lesu langsung mangan. Ka free day, Mbak. Ini siapa nih? Ayah belum ayah. Aku lilis. Lagi lelese, Mbak. Mati mati loh. Nah. On. Andanya. Minumnya apa? Minumnya, Mbak. Aku enak. Aku ada satu. Kue apa, Bos? Teh, Bos. Es teh, Mbak. Satu. Aku ane satu. Es teh satu. Ngeri. Tangga kue, lele. Amin. Karek jupuk tok iki. Karek jupuk jere, Mbak. Los ae, Mbak. Pulang. Nek wis langsung pulang jere, Mbak. Mbak jupuk wis pulang. Katen. Maksudte gak bayar sampean, langsung pulang dek empon. Nasine sakmono aku, Mbak. Enak. Yo enak lah, lesu gak enak. Enak. Mangan kembaran. Mangan kembaran teman-teman. Sabtu iki mah wis tak WA-in dhek itu es durian nang kono. Aku tekan he. Mbak telok ya, gak penuk yo, Mbak. Wis tak. Ana mangan sik. Sik tak ombe. Mbak amit ye. Lagi skin ku. Wuhui. Apa kering? Kering? Aku enak. Nek lele iki merno-merno, Mbak, dekne. Wis wayahe sarapan teman-teman. Bismillahirrahmanirrahim. Mau belum mampir nang ngendi? Ambek gorengan mau lek. Pajan, Mbak. Oh, iya. Lah gorengan iki jarene yo, Mbak, yo. Gorengan kan wajan. 2003 Mbak. Berarti 2004 ya. Itu ada luar sa. Mbak iki yo kerek dijak buyon seneng aku ngono iki, Mbak. Penak ngono, Mbak, yo. Betul, Mbak. Ya, seneng ya. Betul. Ya, 9. Ya, ngono ya seneng aneh. Maksudnya di pas, Mbak, ora usah susu. Mana? Ya. Mana? Eh, beda. Enggak kenal nih penak ngono. Mbak, kok coba aku siap ya. Mantap. Apa dulu? Soto aku. Monyo nasi lele taruh kan apa? Batu lagi. Ini pas lah yang ini. Fred. Enak bosnya kak. Enak bosnya kak Yunyo. Ayo. Tenang. Tenang. Ah. Ini mas. Mang isu. Isu tengah jam tiga. Burung sarapan. Saiki wis panas. Mau aja saiki panas. Mantap ta. Monggo guys dilarisi nek ning pasar Purwodadi ngene, Mbak, seru. Begini rampang. Ning buat dan golekin. Mbak nek bakso memang kok suruh ame bakso ne sapa tak sapa. Mbak kuwi suruh ame ombu lho. Oh, betul. Ya. TikTok. Wame bala aku mambu mie ayame marah ngiler ya cah nah aku no kelele kelele guys favorit guys favorit aku tuh ketang ngepis bareng terus aku bakal tak lanjut aku ewe servis, aku servis guys arek monyong cek suwi ya lah karepem mbok suwi ya ora apa-apa gas les pokoknya
pokoknya lo soal ini enak mau ngetel aku jadi enak mau ngelok-ngelok sekerol-sekerol jadinya aku ya omongan rada duluan terus ini gue nih gak mampu mbak, wong mbak enggak gak mampu deh nih gas lele. Aku 1. Boleh lagi tau? Aku 2 tempe. Aku 3. Tempe, lemon. Berapa? Hah? 3, 2. Loh, lagi. Mas super kena kipas. 3, 2 murah lah guys. Mangan sego lele wartan gak tak ekpan kene sih lho mbak penak kok wonge jak syuting masak gudeg guys ngono ya mbak nggih nggih sami-sami mbak pulang ya makasih ya sama-sama apa nih oh Vino sampean gelem mbak gelem iki wonge bakulnya gelem yo Mau ini kakak kotaan. Oh, kelas 1 naik kelas 1. Kakak. Ikut yo, ikut ki yo. Enggak apa-apa. Dating Jogja, pas dating Jogja. Nggih. Mboten anu, Mbak, untuk keluarga. Ya kak keluargane. Ya. Rame lah guys minggu-minggu padane ya. Hari Minggu. Hari Minggu. Ki bakul gerabahan. Kowe tak kon dodol ning kene piye, Bro? Ngene iki. Piye? Kowe do salami, Bos. Dodol jambu. Buah pangan ae. Pangan. Wes, nya sayang. Sayang. Apa itu? Iki deh. Ketan lupis. Lah, enak serabimu cepet. Nyata gak ke? Do aku lo kalau do Pak D neng TikTok kita wongnya nyanyi ide. Pak D ke nyamar aku kembang, kita kena kena. Do sekembang topi aku yuk kono lah yo. Aku apa Rono D? Akhirnya pedek sore gak situ. Bacaan nih Pinu. Nyata kira do? Aku kan ya seneng dong. So nak merene. Yo so nak rene. Nyata gak ke? Mama jelokerin nih dari review. Wonge jangan-jangan nek yo. Yo jangan terus yo. Dek kayak pedas sak Dovino iki. Cirine iki lho. Irfan nak. Kira aku lagi fotone iki lho, Oce. Irfan. Eh, dek kayak sak Dovino. Yo. Iya, itu. Sampean. Apa? Ya, Dul. Rene. Ini lho Mas Pandi, Mas Pandi. Sing jenenge Mas Pandi. Alim mana lo maca alim? Mari Anto nih di penan. Siapa kan saya kok di telepon itu? Masa? Siapa deh? Hei,
Gage onyo. Inggris, Mbak. Tuku-tuku apa? Wong bocah. Tahu lha njaluk sepe dikene wae. Sesuk nek pemulih engko kei ya sesuk. Ya kena Idul. Ya. Ya wis sepe. Bakul bakpao. Saiki bakul bakpao ya nggih. Ya ngono. Lha jangku nek dio. Wonge apa delok kontenku? Mosok. Wes guys, kita makan dulu. Aku pengen bakpao nih, Cep. Ganti. Mula kon ngono kan, Cep. Engko aku rek iso upload dene. Mau rek le HP rek. Ben nek iso HP kentang. Kayak HP-ne masak masem ngesakno ku, Guys. Septi iki gak ngesakno kakake delok ki HP-ne kulo pecah koyo ngene. HP-ne kentang, Dik. Gak ngesakno mase, Dik, Septi. Lho, ngono nek ambek aku ora tau dikeki yo, Dik. Aku gak tau dikeki. Aku ditawani meh. Masak, Dik. Ngeri ya, sangar. Nek ne bos. Bos uang kok. Bos uang ki. IG-nya Septi Wulan. Iya. Tenan apa ora? Iki nganu, Guys, golek bojo. Iya, kowe tak golekno bojo kowe. Wong iki ya, Dik ya. Mapeh bojo kok cedak-cedak gua apa? Ora. Eleh. Malah rasah kaya aku rasah terteran yo, Dik. Ora rasah alah ape APB APC ra krungu. Yo, Kak. Dikurine sapa? Iya. Calo wer. Calo wis sing calo HP kentang. Calo wis dikurine. Oh, kaya. Hei. Masem saiki tukang ngarit kowe kon tuku sapi, engko paronan. Iki kaya aku sapi sing jejer. Aku ya aku wae. Penak le, penak kowe. Kok penak nang resike, Rek. Duh. Yo gek ade yo penak sing dhewe sapi ya. Lah ya penak sapi. Heeh yo. Kan kan wonge kan rekoso ngono lho. Kok sowo. Lambene njeluk disdondomi guys iki. Aduh, halo sayang, ya Allah hayu nih, ya Allah ya. Ayo. Oh kandani aku tuh. Eh aku agar tekan kene kok gumun kena opeh donan. Yo de, kayak entok Rene. Entok yo. Iya. Iya guys.